Bikin perkedel kentang mulus dan anti jeblos. Nah, iki kentangnya wis diirisi langsung digoreng yuk. Kuncine gak jeblos ku digoreng. Bumbune ya digoreng sampai mateng ben gak langu. Terus dekene cowek, imboi merica ungkulan, imboi uyah sabalane terus diulek sampai lembut. Nek wis lembut, lebokno gorengan kentang mau, diulekne sampai lembut, sampai rata terus dicipi. Nek wis pas, lebono irisan bawang pre, diulekne karo diulet-ulet sampai kolet. Bar ngono diglintiri ngene iki rada ditekan ya ben gak ajur. Terus dipipihno saiki iki dibentuk sampai bar, dibentuk kabeh. Nek wis bar pecahno 1 butir telur ning piring koyo ngene. Nek uyah saitik terus dikopiok-kopiok, lebokno kentange mau terus digoreng sampai mateng. Bar ngono diangkat. Nah, mulus to melenuk-melenuk. Iki padet dan gurih, siap dipangan karo jangan sop.